آبائنا وجداتنا وإخواننا وقرباتنا وجيراننا والmuslimin والmuslimat والmu'minin والmu'minat wabil khusus arwah para teman sudah arwah sudah anggota KPRS yang sudah kita arwah dari saudara-saudara kita yang sekarang sudah bertambah dalam mereka Allahumma ghfir lahum warhamhum. Rumeksa ingsun lakune stangaya wara kelawan mekak hawa kang dur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupeda hingga pupusing jaman ingsun nyirap keni samurka maperhardaning ponco saben ula sing netra linambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran rumeksa ingsun lakune stangaya wara kelawan mekak hawa kang dur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupeda hingga pupusing jaman ingsun nyirap keni samurka maperhardaning ponco saben ula sing netra linambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran rumeksa ingsun lakune stangaya wara kelawan mekak hawa kang dur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupeda hingga pupusing jaman ingsun nyirap keni samurka maperhardaning ponco saben ula sing netra